Bahas sing lagi rame nang Surabaya rek nang nggone Kecamatan Pakal ya. Dadi ana lahan kosong tapi sing duwe iki wong Sidoarjo. Lah setelah lambat laun moro-moro iki apa jenenge tanah kosong iki mau wis dibangun oma ambek pembeli ini padahal ya sing duwe iki mau wis duwe sertifikat hak milik. Mari ngono sing bangun iki mek duwe petok D, nggak tahu salahnya sopo ngene lagi. Lah punya Bu Lili SHM, punya Marpu A iki pembeli ini petok D. Dari sini kan sudah kelihatan di mana Bu Lili 2018 sudah punya dulu sertifikat sebidang tanahnya, menarik untuk disimak. Lah koyo ngene iki biasanya dadi apa jenenge bagiane Cak Ji, Cak Armuji. Lek ndelok kasus iki ya wis parah, bener-bener parah. Toko RT RW camat mungkin sing ngasih si wong omah wong lemah wis ana sing duwe, lah lapo kok ana pembeli baru hanya mek petok D. Tapi piye iki ya Bu Lili iki, Mbah Lili iki pasti menang lah. Wis semoga diberikan kelancaran. Sebetulnya iku Mbah Lili iki wis duwe wis ada iktikat baike kongkon nuku lemah iki nang nggone keluargane Marpu A. Tapi keluargane Marpu A metentang emo soalnya dekne ya wis bayar mungkin ya nang nggone apa ngono jenenge pamong-pamong sing ngurusi tanah iki ngono lho. Ya Allah, miris delok Indonesia kok. Lah ambek Bu Lili nawani didol lemahe soalnya kan wis dibangun. Tapi Marpu A emo ya akhirnya rame iki Bu Lili mencoba up masalah iki. Aduh sakno lho rek wis tuwek Bu Lili. Mbok umur piro wingi ya? Dadi Mbak Lili iki umur 9 rek. Lah wis pesene apa ya wis buat anak-anake Mbak Lili tolong didukung ibuke dalam memperjuangkan hak-hak kalian wis ngono ae. Kalian iki didolimi. Dampingi ibu kalian nang gone Cak Ji mungkin lho rek. Nang Cak Ji ae. Mari ngono terus ya nang riwa-riwi niku tolong terno. Tulangan, daerah Tulangan nang Sidoarjo Surabaya. Wis intine ngono ya semoga tidak terjadi lagi hal seperti ini. Kanggo pamong-pamonge aja duwe ae tamu. Kok heran aku. Lah ngene iki ya ditelisik dulu ada pemiliknya enggak. Tonggo-tonggoe ngono kan biasanya ya ero lho. Lho iki lho tonggoe lo menegur karena yang dia tahu tanah itu sudah bersertifikat tapi pihak yang membangun mengaku punya surat. Lah intine kan ya apa jenenge? Tonggo-tonggo iku ya jelas ero. Kadang kan sing tuku lemah ngono kan ya titip ambek kanan kiri apa ta biasa lek ndek dhuwit iku ngongkon wong daerah kuno kanggo resik-resik rutin kok dibayari. Biasanya kan ngono. Gak mungkin lek tonggo-tonggo gak ero lek lemah iku mau wis ana sing duwe. Lah iki moro-moro dibangun mek bondo petok D ku lho. Kaya tanda tanya ngono lho. Kanggo pamong-pamong ya kudune ku ya sing detail ngurusi ngene-ngene iki ku. Takokno tonggo kanan kirine pemilike iki sapa, sing bangun atas nama sapa. Nah lek siji ku kan jelas gak klop ngono lho. Wes buat kuasa hukume Mbah Lili ya. Pak Lazwardi Kaunain ya wis semoga segera diproses lah urusannya, semoga lancar tanpa suatu halangan apapun buat keluargane Marpu A ya tolong iki dudu hakmu wis anjane awakmu sing tledor wis piye maneh ikhlasno timbangane ker kon lek gak ngono ya tuku lek gak gelem ngikhlasno tukuan lemah iku mbok cicil ta ya apa ngono lho ben tetep mbok HI ngono lho aja ngene iki dadi korban ya paling Bu Lili, Mbak Lili. Gak oleh opo-opo. Lemahe wis mbok gawe omah lho, lak ngono lho. Aduh, ya wis ngeluh ndelok ngene iki. Ya wis sekian dulu beritanya. Terima kasih.